seneng kowe mirangake Prabu Baladewa. Kowe nombro-mbro wirange Baladewa. Iki jeneng kowe iki ora ngadine lawan Prabu Baladewa. Apa bawa iki ora ngakoni? Kowe ora ngakoni ponakan Pandhawa. Pandhawa ki apa lawan Baladewa? Sementara sumenggang gelem kowe. Iya orang gue menggin-girin sabar Ijan katun yang bawur kiwani marang Baladewa. Aku mirang orang kuirang pemirang aki aku orang gue sabar sabar mawon ya wong cek ade kula mboten apa-apa iki. Wis iki kandha apa kowe? Mangsuli. Wani kowe balekake Baladewa kowe. Anu ora gelem bali kowe, Lur. Ngin-ngirin. Lah kula tenggeri kakali tenggeri kiniki biasa mawon niku. Sing sangger wau tenggeri kakula kaya nika seniki nggih biasa mawon. Tegese piye? Landarane utusan kula wangsul. Bali saiki kowe bali. Ning yen kowe nganti mangsuli kaya mau. Iki wis ning alun-alun, Nganti kemecat lambemu sing kaya mau. Kepruk-kepruk batu pecah mongso ra kowe. Sabar kula nulung. Dipecah ning mungkin sabar. Kalmu ye. Kula nggih biasa mawon. Angger ngriku mangsulaken kula dugi mriki nggih biasa mawon. Kandur darah Baladewa. Boten kersa kandur kula gar sing aja pecah. Waduk. Wedem. Yen ora ketondo kewani, kowe wani nyang aku or. Mengin-ngirin. Lah butul pangandikan wani kowe wor nggih. Lah niku anggere kaya niku ajeng wani-wanian. Nggih anggere ajeng wani-wanian nggih mangga. Mangga. Lah kula mboten wantun sing kula wedeni niku padon ndi? Heh. Walaupun lho kok malah wani. Mengin-ngirin. Embok ngriku sing lepat kari kula sing luput si wong kula tiyang bodong. Luput jalan mboten ngerti mbok ngriku anu ngerti kok luput mbok kaya niku nggih. Kuwi lah, lanyu kamu ya. Nimbun kula biasa mawon kula kan wangsul ngriku nggih kula diri kondur. Ngriku rengu kula nggih jengkal. Ngriku ngantem kula nggih tinju. Lha kok ngono malah ketolwani. Lho kowe wani pengalaman aku ora kowe. Niki kula sing mboten ngedhiraken apa-apa. Yo. Jasa wong kula ampun tau tate bedah padon boyong ayam iki. Mangga jeng perang ali kula pinten windu. Sekaje sami-sami tamu pun jeng ngriki iki ya niku nggih. Ning anger perang ali kula mbok kewirangan. Kula kalah member mbok ngeriku sing kalah edan kowe kan. Santos que mohon nggih.
monggo watak pantunipun dawuh. Mangke mandhet. Anak Prabu ingkang nandhang wirang. Mboten kajengipun. Dadi kula permoso mawon. Piyambakipun wantun kali kula. Kajengipun dawuh. Mirsani mawon paman. Praja tasik weditun para tentama minggeng pro prawira ingkang sami mirsani Prabu Baladewa Pasulayan kalan utusan saking Karang Gumenggeng Bawor nalika samana Prabu Baladewa ketara genggap rayitnaning galih langing cipto arso ngagem pusara kyalugara kinarya srana babad jangganing para kawan Pandhawa. Oh lah dalah paman ayo sangkurni paman ingkang kados pun dinggir kajengipun pirang sangat kula wirang wirang kula wirang nandang wirang dipun ombro-ombro dening si Bawor Bawor mantun kalian kula wah muto atos si paman kajengipun kula badhe ndawuh pepati Bawor bali kula bat Jayapati kadang kula Pandhawa ditopati pun Bawor kula mboten ade kajengipun tata biaru kula sawetan. Angkat jajah
Eko kudi ya. Eko tisaben dupa terjemah kliwoni ya. Demandanan apa mbiyantu nambi nyong singingu ya ngud. Iya ya gue. Sepisan kotak jantur ping pindo kotak sogi koloriki kaya mangga ngerendara bala dewa ngelepas alugara koyar tak balang naya layi kue teka-teka adan lah teka-teka anu barang murah niki ya anggar togowang paling-paling seket li rapet maning balik anggar ngana gowang lirune nyawa aja wedi inyong ajongan inyong ngetibana lugara ya iya ayo maju. Iya lor aneo kacis bunyi gelam halor aku wani terus oleh wani ke aku saya gulang dengan pun wandun sepisang terus wandun terus gulang orang mati mati abang mati sepindah urip sepindah boten mati seniki mati benjing sami mawon mawon wangger dawa umure ngiseng sayake dosane iki lah barang mati nggih wong pun tau urip iki kowe lah malah sengsaya nekat kula nu biasa nekat dan gula ning anger mboten tatone nggih mboten gula kowe lah edan edan tatap lu goro tatap janggahmu. Klap-klap katon lere kencang ing alis risang maweng gandrung sabarang kadulu wis bawor mandek sik wor aja kedaluwar soleh mung ngamuk wor wela Prabu Baladewa ngelepas pusoro alugoro jenengane landeping gaman melet-melet kewilat geni nggi loko iki nganggo gaman apa kemawur neka jenengane kudi ayo niku loko ono kudi bisa mabur kaya ono mau kae neka carane ane kudi gula jantur wong gula nudukune begula waduh bawor bawor yo yo lanjut kok tiba ning kono bisa balik mrene wong ane gula tambangi gula kolori ngidawam pundi-pundi anger kolore mboten pedhot nggih wangsul akalmu pinter banget lah niki Gusti Pati sik anu dawuh napa iki ngene wor aja diterusake yo kena tak arani kaya dene rebutan balung ingkang tanpa isi senajan to kowe menang yo ora ditampa Sang Prabu Baladewa menang yo ora ditampa kalah malah kapitunan lah lenggang ngajeng ditampi si sinten iki ngene wor nggih Gustiku Ratu paring adawuh supaya kowe ngerteni lan uga katon mring Sang Prabu Baladewa
awit ana bebono rong perkara sing tegese sapa ingkang ngersakake maring Gusti Ratu iku kudu bisa nganakake kudangan rong rupa. Dadi sawanen kudangane nggih ana bebanane. Nggih. Lah nanging ngene, Wor, kaya-kaya kok kowe sing bejo kowe, Wor. Yen kowe bejo, Wor. Gula bawor alias carut. Iya nanging kowe bejo, Wor. Sanes bejo, sanes gula. Aduh, aduh. Anu kebegian, iya kowe bejo. Nggih wong acara kula niku kebegian ayo niku. Lah niku gula bejo kepripun gula? Kudangan iki angka sepisan gamelan lokananta sing bisa muni tanpa ditabuh. Napa niku wonten gamelan sing sakit mungil mboten bisa ditabuh? Ana mulane dipundhut kaya-kaya ana. Senajan to aku dhewe ora ngerti, Wor. Lah niku dangan niku. Lho kok dangan piye? Angger wonten gamelan mboten bisa ditabuh mungil niku jan dangan mboten awewe dang niku. Wong mboten wonten sing nabusi. Ya, story. Lah njur niku sing angka kaping kalih napa niku? Sing angka kapindho iki jajaring temanten kudu diapit mawa kembar mayang. Nanging dudu janur kang rinonce kembar mayang iku iki Pandhawa 5 bendoro bendaramu. Mulane aku mau kondo bejo kowe, Wor. Niku dados kembar mayang sing ngapit pengantin jajar gambarane aja niki. Ramagula saged pikantu gamelan mboten ketang nyewa-nyewa. Loh, perkara nyewolan orane ora ngerti ning bute nggawa. Lah niku gawak aja niku. Gamelan lokananta. Angger pun gawa gamelan lokananta dados pengantin. Yo. Nanging pengapit pengantin kembar mayang Pandhawa 5 mengkono kuwi, Wor. Niku malah sing mateni niku. Wis. Nggih. Lho mateni iki priye, Wor? Kados niki nggih. Niki Ramakula ajeng utusan kula kan nglamar niki bendara-bendara kula mboten wonten sing ngerti. Lho, jalarane piye? Wong darah kula nggih sing kekasih anu Raden Janaka niku darah kula. Niku mawon ngenjing ngemben ajeng nglamar mriki nggih dewek niku. Cobi mriku. Lho, dadi bendaramu ingkang kekasih Raden Arjuna uga bakal nglamar mrene kagem dhewe. Nggih, nggih dewek mboten nggih dhewe mboten. Welah bawor. Nggih. Lah niku cili angel siniku. Cobi anger Ramakula Semar matur kalindaran-ndara kula nggih. Bendara-bendara gula mangga nggih pengapit penganten gula nggih kembar mayang ramane malah jepateni niku mengkini niku. Lah niki cilakane ramane gula mboten bejo mboten. Waduh, bawor nggih. Lah niki kaya niki mawon lho. Kari gamelan lokananta mbok menawane ramane sakit mados. Niku anggar Pandhawa 5 nggih kembar mayang jan mboten sanggup niku. Enggane diganti mawon Pandhawa gambar mawon pripun. Kowe lha ora kena, Wor, kudu wujud, Wor. Niki ta jan brabeh niki anger kaya niki. Wis perkara kuwi aku ora ngerti, Wor. Dicetho ayo aku go tak ngaturi kirsa katur Sang Prabu Baladewa. Wor, melu aku, Wor. We'll be right back.
jagat Dewa Yu Bathara Yu jagat Karamudita. Kakang Pati gading mangukir. Aran. Nuwun sewu Gusti. Yuk, nggih. Enggeng ati kula ngemban dawuh saking Gusti kula Ratu. Pikantuk dawuh saking Yi Ratu Windulan piye? Ingkang ketampa aku mangke rumiyin. Sabar, sabar. Duh, ku harus sambil kondo power. Tu sambil kondo kap kap. Ku dikula taksi kila. Wilah kapriye Kakang Pati. Dawuh saking Gusti kula Ratu menika mekaten. Sinten ingkang badhe ngersakaken kalian Gusti kula Ratu? Ingkang liripun ngelamar Gusti kula menika. Wonten bebono ingkang kalih rupi. Welah dalah. Ana kudangane to. Inggih. Apa kudangane Kakang Pundhut? Riya Ratu. Ingkang angka pindah menika gamelan lokanonte ingkang saged mungel tanpa tinabuh. Ilah. Laradane paman Pendhita Durna bisa kadhumugen dhaup lawan Yi Ratu Winduwulan. Awit gamelan lokanonte sing ana ki Ngastinapura. Nggih, kelersan. Gampang temen ya. Angka kaping pindho apa Kakang Pati? Ingkang angka kaping kalih menika kembar mayang nanging Pandhawa gangsal. Bejo kumayangan paman Pendhita Durna. Pandhake kabeh siswane paman Pendhita mesti bakal kersa dadi jangkeping bebono. Yen ngono Kakang Pati aku ora bakal suwan meneh marang panangkilan kepareng aku tak kondur sik. Por lah niki sikula kepripun niki? Lho ya mung kaya ngono kuwi mau. Lho kae mau. Sang Prabu Baladewa kondur kanthi ngendika saguh. Gamelan Lokananta sing ana ki Ngastina. Kembar mayang Pandhawa lima saguh. Lah ki njuk kari kowe kepriye kowe? Kepriye kowe? Lah nika saguh nika nggih ngendika tok nika. Ngendika gamelan Lokananta sing punding ngrekati wonten-wontene calung. Weh, bawor, bawor. Perkara kuwi aku ora ngerti bute sapa sing rawuh sawan mrene nggawa kuwi mau ingkang bakal dadi temanten lawan Gustiku Prabu Kersa dadi temanten. Lah. Niki kaya niku nggih niki kula nggih ajeng wangsul. Kula ajeng matur kali ramah kula Semar ini. Ini mungkin jan geger niki. Lho geger kepriye, Wor? Mesti ramane mungkin paten-paten jadi dadi perang kali daran-darane kula ayo niku. Wong ajeng dadi penganten kan perang-perangan kriyen niku cilijane nggih nggih ya 10-10 nggih. Lanjut kuarsan sik marang panangkilan to. Alam mboten usah lah. Mun mboten ajeng mriku malu lah. Mriku mboten disuguhi dange iki lah. Wis aja ngono Wor. Yen kowe kepengin ngombe, ayo kowe nderek marang kepatian. Alah, ini kapan-kapan mawon lah. Seniki kula ajeng wangsul perlu ajeng ngaturi wangsulen ambe ramah kula ini. Wong iki kajan ngajeng-ngajeng. Dadi kowe terus bali. Nggih. Ning ngene kawau kula teng Panangilan kula nggih mun matur. Kula niku bingung sing nggih sangu ngene. Oh, kanggo sangu bali. Nggih. Weh, ya wis ngene, Wor. Cukupe pira saka kene tekan ning desamu? Nggih, antawise nggih 2000-an niku. Yo. Ora kabuten dhuwit 2000 Wor. Iki tak paringi 2000 kanggo sangu. Lah, yen niku jenengane bar budi bawa laksana, Sun. Nggih, mingga yen niku nyun kepareng ajeng wangsul mawon. Nggih, kapan-kapan kula saged kepanggi malih. Sing ati-ati Wor, sing selamat Wor. Thank you.
aglar pandamoncar tinolir kekonang surem sorote tan padang purnameng kegono ngomong dewekan yenya ramane jan wong cilaka banget ya wong kongkonan inyong kan ngelamar ngene anggerin darah janoko midanget mesti ramane didukani luput katurangane ramane dibirat ditundung kan lunga lako malah kembar mayang pendawa singgo kudangan ya. Oh, ramane mulane maus tua-tua be kepengin ngarep bojo maning ya. Yen nang kene rekasane. Kaya mengko nyang anger ngomong ambi ramane mesti nangis. Tua-tua sok sering nangis. Inyong ora maido wong. Wong lagi kenang asmara. Ma, inyong sing bali magi ngapa, Ma?